cocim setan beri perayangan. Ayo mangkat co. Budal nderekke Sinuwun Prabu Singalodra nyang Madukara. Boyong Dewi Pergiwa. Ayo mangkat kabeh co. Yo. Letes banyu aku enteni Kang, aku melu budal, aku ya rombongane setan, ning dadi setan saiki rekoso menungso wis ora wedi karo setan. Alah yo rekasane dadi setan cangkeme amba. Nyuwun ngapura Gusti. Biyen urip kula teng alam donya senengan kula rasan-rasan kanca, ngrasani tangga, ngrasani sing elek-elek. Bareng mati kleru dalan malah dadi setan. Oh Gusti, kula nyuwun ngapura. Upami kula saged gesang malih, kula mboten badhe ngrasan-rasan sing elek. Kula mboten badhe gibah malih Gusti, kula kapok. Kang enteni Kang. Sapi mana larang regane Mas, ana limo pintu kapane. Sapi mana larang regane Mas, ana limo pintu kapane. Aduh yo dadi setan gendhuyo aku. Mlaku sak mlaku kok gegeden ndas. Aduh mumet rasane. Aduh Gusti kula nyuwun ngapura Gusti. Biyen urip kula teng alam donya kula dadi wong sing umuk. Kula dadi wong sing sombong. Karo tanggaku umuk, karo kancaku sombong. Aduh. Bareng mati dadi setan gedhe ndasku. Upami kula saged gesang malih, kula mboten badhe sombong Gusti. Kula nyuwun ngapura Gusti. Kenging napa, kena ngapa ndas kula gedhi kok manuk kula cilik Gusti. Mbok diwalik. Nek diwalik tanggo medeni sinden. Aduh yo, aduh. Kok kudu ambruk wae aku. Aduh. Netes banyune kendi. Alia kita fotokopi. Modele kaya asli. Regane awrite ini. Anda. Wetengku besesek obah terus ora gelem leren. Kula kapok Gusti. Biyen urip kula ning alam donya kula mangan duwite rakyat Gusti. Biyen kula korupsi. Kula korupsi duwite rakyat biyen kula. Lah kula ora ngerti nek koruptor niku matine dadi setan. Aduh. Menungsa ning alam donya sing seda urip. Para koruptor rungokke kupingmu. Sing demen mangan bondo negara grogoti dhuwite rakyat
Sombe nek dapurmu mudiar dadi setan kaya aku. Gusti, kula nyuwun ngapura Gusti, kula kapok. Upami kula saged gesang malih, kula mboten badhe korupsi, kula mboten badhe mangan duwite rakyat Gusti. Pangteni Kang. Sapi mana larang regane Mas, anak imo beda bapake. Sapi mana larang regane Mas, anak imo beda bapake. Ada ya. Bokong kok obah terus ora gelem leren to Kong, iki aku nganti pegel. Aduh. Nyuwun ngapura Gusti. Biyen urip kula teng alam donya senengan kula nyebleki bokonge Elsi Gusti. Aduh. Kula kapok Gusti. Upami kula saged gesang malih kula mboten badhe nyebleki bokong. Sing kula ceblek ngarepe bokong Gusti. Bengke meneh, ha apa piye no cangkeme dilerekne kabeh. Aduh, angkal nyawa. Modiar iki. Ora ana jaya ngene iki. Cangkeme mingkem kabeh. Culiten pocongku uculiten moden biyen kowe mendem aku lali nguculi tali pocongku cong culiten kowe nang endi den moden ketodan. Sapa ya iki? Aku gendhakanmu biyen. Kok nyusul rene Mas? Arep nyeneni dapurmu. Mulane aku dadi setan iki mergo saka dapurmu. Sebabe biyen kok jak golek pesugihan. Nalika mbiyen aku jak golek pesugihan terus dadine kaya ngene iki. Ning uripmu mbiyen lak sugih, Mas. Ya sugih mbiyen. Ning bareng mati malah dadi demit, dadi setan. Ayo Dik, njaluk ngapura Dik, men ruwat pangruwatan Dik, awake dhewe men sampurna patine Dik. Njaluk ngapura karo sing gawe urip. Gusti, kula nyuwun ngapura. Upami kula saged gesang malih kula mboten badhe golek pesugihan ning kula badhe golek kemelaratan Gusti. Urip yo ora kena golek kemelaratan, golek pesugihan ra entuk, kemelaratan ra entuk, urip kok angel. Nyambut gawe sing halal, sing berkah barokah. Bakune awake dhewe njaluk ngapura karo sing gawe urip, ayo golek pangruwatan Dik. Ayo Mas. Hati
ngapura aja padha tumindak dosa.